kan. Kata wedhus dan mana tuku motor. Dicak yo ora blah. Blas iki. Tak nomor 1 doyan pertanyaan. Iku nrima kok. Iso yo iki. Modal sangsaraan ngene iki. Dino kon ngarep rambut penghasilan. Wedhus nggadhok sak ikrak. Nah, ayo pakai buah. Nah. Ngarep sak sepine ini ra orang buah. Yo. Dijane yo. Kan pok barengan biasane ngate nek ora ngaret iki piye. Marang gua per tak telepon dek mah. A few moments later. Uang berapa? Bagaimana bisa kamu itu? Nah, dari pentoku tapi harus garis ambiar pokoknya ini. Satu kebun aja. Aku mungkin nanti kebun larang dah wedhus untuk piro nih. Kebun padahal tak jalan aja. Singgo. Ini aja sing 50 tak iku. Nah, wis piye? 8 tak. 8 tak. Traktor welas adok kang ngono. Yo ngatur iki. Terus tagi borong aku sampe bek lho. Cepet men kowe. Balik bareng aku apa piye? Sok ae. Baturi aku sik. Baturi. Baturi mau kopi tapi lak ngebeki aku iki. Bunga pekno gajahan darah terus ketergaran iki sapa gajane amit tuwa mak rit ya dosa ora gaduh semang ra wis dosa sapiem yo kami tuwa mbo yo citaku padane ndek walan biar akeh anyam sudah dene kapan mondong iki gage nang bekti kok kebok gak amas kebok pekno iki sana aku no wedhus limo menes gending weteng wedhus kuah gula tunggu sangat sing ngomong ngoblok iku MM-an. Kita mlebu metu. Boleh. Balik. Ngapain tak dol wedhus pre? Ini kena sik. Sum corona murah niki. Lah kudu di bang bakule ben bae larang. Yo. Ini kena sawel balik. Balik. Gek menyang mulan tak. Yo tak balik sik yo. Assalamualaikum lho. Ya, tiba nangi dhewe. Yo. Bentuk tiga ya kaya otot.
A few moments later. Balik-balik. Mulai sepian lah. Hai, buat semua. Woi, tuh. Masya Allah. Sopo nang blok-blok geget wong. Mendi, waduh siset. Tuh kakek Anya kamu. Tolongin. Tuh, ayo. Siset bokong. Geget wong tak awe kok. Mlaku geget iki. Menyok sing halus lah bisa enggak. Walah lah. Ngene kok. Orang kene sano. Langsir. Manem bos kan kok. Duh, enak lho. Gerut batap. Mangar kandelan barang ki mangandel piye. Kena bisa buah andale. Cak, aku ono sing aneh tak omong. Dene arep ibuan. Loh, untuk wae iya. Walah iki karep perjuangan nih zaman Belanda cuy. Sampai saiki cono iki. Cek bareng lo. Banyu lah kecai bagaimana bisa? Banyu apa dari banyu sembong ini jane. Sopo sing nyembong iki? Kakek Anya ngono. Banyu sembong malah nang sersat iki. Sembong ngene kabeh kurang penggawean jane iki. Jane apa sing langen lho. Ini sisik-sisik larane. Nek wong ngarit tuh jagongan. Antemane cah. Oh, ini jane ndengke tuku montor nih awah. Pengen banget nih aku montor. Ini ngarep tak mlaku truk sepeda ora duwe, montoran duwe. Iku bar kondir rak-rak tok kene niku bar kondir. Wong pene wedhus ngarit madu jagongan ae. Yo biasa nih jagongan dhisik pengarit. Apa nih geng kowe? Wah, say, hei. Wah, bul, pak. Kan mas sapa jane? Apa nang enek Wah, diwantem ana jagongan penakan diantem peranakane wong Pluto kono. Lah ono ae arep diantem nek kuwase. Kabeh nyep kabeh. Jagongan penak-penak diantem nek ambek ndungokno. Ora enggak ada akhlak blas ngene jenenge enggak ada akhlak ngene. Dah. Ngene desa kon maju piye. Bah pokoke. Iki piye penake rapat meeting sik rencana tuku motor. Lah dari pengen ninja wis gathuk teh ajari ninja iki. Ini kowe wayah rabi barang. Lah iya wis pacarku wis sin jane karo pacarku. Mendi-endi ra tanggu motor iki lho. Aduh. Kan tak dol wedhusku. Oke tenanan. Duwe mergawe corona ngene mergeni ngendi. Sampeyan rabi ora cukup koyo nek tinggo karaoke. Wis karaoke jane gubenah lho. Rasa rabi nek pengen bendera nyawa PK wis. Semoger. Cangkemmu. Lah piye niki duwe ora gablek rek. Yo. Urip anok ngene terus. Dindinge anak wong golek kerja ngono tapi kok corona ini apa lunga piye ngono rek. Ayo sing ketompo lho. Jenenge malah karjo lho. Nah, ya wis daftare pol dhisik lho. Golek kerja udah pol dhisik malah ra ketompo. Bosok jenenge joblodot terus. Joblodot dikarat anjen joblodot. Pilih kasih dianya itu. Enggak penak blas ini, enggak member blas sih. Enggak ada akhlak terus. Enggak ada akhlak dia ini. Jadi tuku motor apa kowe AGM? Dan aku yo walah sing apik ngono lah. Sing apik yo Hirli tapi iki mang jedit ini. Walah Pak, motor mak jangan mak ngene nang goncak ngono walah. Iki sedih ngono wih. Lega. Walah. Ngito wis sadur. Yo. Urip kok ngene. Duh, abene wis saden kok, Bul. Aku baleke do luhur dhisik, kok Mas luhur purung. Purung ngarit. Wong ngarit mang jam 7. Lah iya, baliknya. Blokno piye? Ngarit aku bendo iki kakek Anya kamu. Bendo bagaimana bisa kamu? Balik. Angel. Luhur turun dan tuku motor.
Enak ndek. Waduh, ri. Biayaan aku piye? Bagaimana bisa kamu itu? Malah aku sebiayaan itu kok. Jane wong ta apa kuwi kok. Wah. Balik langsung iki ra aku sih. Bagaimana bisa kamu? Bola wae tedokne piye manter kadol ora sengaja. Pak montor duit-duitan tenan lagi batur. Ceket ora. Sabar. Sepurone aku mbek kowe. Yo balik aku. Ora dol-dolan Pak montor. Montor terus-terusan kok. Montor adok-adok ngono plakter motorem kok. Bol. Montare ugal-ugalan ku apa? Kena azab niku. Nelemu nang didol, nang luhur adus sire. Ani buse. Dus mandus, mangan. Mandi sing wareg le, bintang lemule. Kok metak dol kok mangse lagi. Bobot ben wabut ben larang kowe engko didol. Mangse lagi. Tak dus tak ora aduh. Soko sendiri ngene ndekek sapa jare yo. Adus aku adus. Ngene re. Ono wis. Ogre baradus luwur sik ini soger. Badul udus ri. Luwur sik. Salat iku kudu 5 waktu tepat boleh. Bulan 5 waktu harus tetap terjaga, bro. Songkaan dulu biar ganteng. Songak tentang udah sedeng. Muncul. Ih, salat iki rame sapa dadi gremeng njaba cah. Weh menang. Mau salat rame iki. Jagong ngono lho aja omahku. Gremeng ae. A few moments later. Alhamdulillahirabbil alamin. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Bismillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya rabbana alhamdu ma yanbaghi li shalik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alah sumu ngene ya. Dina sumu ngene. Karang-karang dhisik. Tur-tur tok engko ta iso rasah gugup marah payu. Kayak telepon dhisik bak kulire. Ngene 200 yo. Laran-laran dhisik sawo gere. Rodok ngolah dol dhisik. Anak-anak adol sapi. Iki jere nek sing ape adol. Sopo iki jenenge? Nelpon bulan dhisik ta.
Aduh. Lan iki ben mororene tak on mororene tak ngecek pedusku. Gawe petang ngene apa jane. Iya. Nomor lurah sing ndi jane? Lesek nomor lurah. Lurah iki cuman lurah piye iki? Untuk gelandek dari lurah piye? Lindir pokoke iki. Aduh. VC deh. Dene ndek paketan apa ora kae kok malah. Ndek paketan ta piye? Makan dhisik. Ndek paketan apa ora jane kae kok ora diangkat-angkat iki bagaimana? Aduh, bagaimana bisa ini? Barenane neh geleh. Cere. Nah, suara mbah. Halo, Joblodot. Loh, jare ape adol sapi sida apa ora? Aku ora ndek sapi kok adol saya patak ngono pe. Adol wedhus aku ke gelem ora wedhus. Iki sing adol wedhus. Yo. Aku parani nomahku yo. Kowe nomah apa ora iki? Lah iya wedhusku 5 lho. Walah, gak kacau pe mbok tolak pe. Mbok kon kabeh. Iya, gue tuku montor ninja re, ra kabeh piye iki. Kacau kowe ngore. Oke. Tak tunggu yo. Meluncur. Oke, wasiat Joblodot. Yes. Mateng dhisik. Tawan wedhus. Musikan dhisik ngenteni iku yo suwene munggah. Aduh. Bene ngene yo. Metu montor wis kute montor ninja iki kudune iki. Seadine ngene. Loh. Montore sapa cah? Walah. Bejo iki tok montore jalan-jalan dhisik, Bro. Montor anyar. Tumpake gas kuwi. Walah cewekku cak. Kaget ra nggo ngene iki cak. Sik. Tuh. Waduh. Piye carane nganggo cah? Montor digas iso ngene iki piye? Dina alon-alon berarti ngono.